Kalau mana cek? Dari mini. Oh sakit, masih sakit. Ya. Yuk, usah buru. Wis, oh wis iki digoyang-goyang. Burung kok disirke. Oh. Yo. Iki priye jero wis siap burung metu meneh yo. Ya, kok disenteni. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
pati ngejebuk nyeh ingone-ngone pati ngejebuk orang gena-gena kapadokarna oh wayo-wayo metune pati jilgudaga ya Dun jenenge si barong apa? Iki jenenge barong spektakuler. Yang bisa orang ngomong kepriye mikir? Kepriye mikir? Spektak. Spektak? Ya. Kuler. Ya. Aja sepatu kuler. Spektak? Ya. Kuler. Harus dikoma ya. Ya dikoma. Kerennya ngelantar sepatu kuler. Iya. Soalnya nak petir pirang-pirang anu iki ya. Pirang-pirang ya orang nama, anak-anak sekar turun gak boleh. Orang anak si Madani ya. Iya. Iya. Jangan, ya. Tapi ya gue sampe. Rakitan aja. Wah, iya gue. Bener banget ibu si Dani ya. Ayo, sini kepriki apa gini? Karap ngarik ya. Ya, diperkenalkan. Rika gue nih gue barong apa-apa ya. Iya sing jenenge piye? Iya, sing kapan jenengane? Iya, jenengane ya wis ngomong-ngomong ora ngarang kok dhewe-dhewe wae. Kowe nek nanggonku jenengane garangan. Wong ana nanggon-nggonan kaya piye nek mbokmu kok? Nanggonku garangan ya Ki Meti. Sok ana mari karo. Nanggon cara nang lor iki ya jenenge ya. Oh, anu sing sokan mlayu-mlayu kaya londok. Nak sing kue nang ingsun apa senengane? Cinti. Ya kue sing kue apa ya? Ya. Oh, senengane kita larat ya. Telarat si apa? Telarat kan itu kan anggut tapi alba lah. Selerek. Yang ngerti nih selerek. Oh, yang ngerti nih selerek. Cepun kan. Selerek. Kue senengane telarat. Telarat. Oh, telarat. Ternyoki jenengnya ke kaki kacau. Oh, kaki apa? Kacau. Oh, iya. Mulanya ke bujang. Iya, bujang. Ini nganggar kaki kacau asli. Gue nunggok esok. Jadi kinyoki kacau-kacauan. Oh, kaya bujang. Rika senengane kacer kaceran. Kacer temenan orang kaya Rika. Orang kaya inyo. Pantesan ini Rika labangan. Orang apa-apa sih penting yang kuning. Sing putih dari nabi temen glowing. Rekane pirang. Sing kue buri. Buri? Iya. Iya gak? Iya apa? Iya. Yang kau pacin anu ngati-ngati. Yang anu tak hujan tak buri-uri. Bukan nanti nang kena sebelum. Apa kue sing bangsane biawak ya ke? Iya. Iya. Oke, biawak ya. Bukan jadi si Gede, bukan nanti belok tekat-hati banget. Udah belabur ingin anak-anak kebutuh beda teman. Orang kata kalau panitia nak kayak dulu. Oke, kita ini wis tau nanggap. Yuk, ya. Yuk, si Sauri ya. Uwis, buka apa urung ya? Kalau ketone urung, ya. Mau pingin-pingin dingin. Kalau tau nanggap orang Rika. Oh, ngasuk-ngasuk, ngayus rezeki. Oh. Ya mau menanggap kan orang dalam rangka sunat syukuran ulang tahun ya boleh nanggap ke ya. Apa nyokinya nanggap punya sekian yang umurnya pemuda ya gue ngalal di ngalal alah bukan iya gue enang ya nyotok takon maring mas galang iya kita langsung takon sikit juga takon di maring perjalan ya sih iya negara tanggap baru mas spektakuler sekar turun gue putri gue boleh takon kaki jepun glontor boleh penganu iya buat lo kasih kalang gayang boleh takon pak jepun iya iya pacarnya gue nya gue dari gue nomor telepon ya tengah ini agar takon ke kime di film di sasarna iya nomor teleponnya banyak dikasih iya tanya langsung komunikasi iya iya jangan karena lara apa murah sih murah meriah oh tenang baik ya pokoknya gari takon lah ya ring mandore oh gak pokoknya gari takon baik iya mandore ki ya si nang sanding drum ya pokoknya nyong siang nomen lu anggur lagi tinggok kan naki anggur orang tinggok kan ayo ditendang ya wis iya kepriyen keke? Ya gumpak nambah pokor kan ngarit apa ngarit? Hah? Ngarit apa orang ini kan yuk kalau yuk si ngarit orang biyonge ya yuk pada dongkol orang suketek takonnya mari kayaknya orang
bumi. Iya, mau dina mau ora udan ya ora seneng iki. Ayo gopak e. Gopak ngapa kok ngapa ya? Gopak apa enggak dikoyang? Hai, langsung gopak. Waktune sih dawan kok iki. Waktune sih dawan. Ah, go goyang ning iki ah. Ada siji. Oke. Yo. Ini untuk jaluk si Cici goyang niat gue ya di sini. Iya, si putih boleh. Yo, kita kasih putih kayak dia bang. Yo, kasih gini. Hey.
Jangan hati, sebab warna lampu yang
Thank you.
sek mawa sereng kawula lanpo Kau tuh
rasa.